posisi saat ini di pasar hewan mencari wedhus. Juragan wedhus sukses iki. Semoga sukses. Ayo mantuk ayo. Bapak, kalau ngene otong. Otong iki sinten? Bali desa ngidul ngetan. Magol kuwi lho penak. Ya wis. Magol ngetan terus. Ngidul dhewe kene omah sekolahan mulon. Sampeyan ta? Ayo. Dadi bali ngetan. SMA Grogol ngumetan terus. Gini sapa Kokim? Sama dalemnya begini kan? Nanti ayo barengin. Bareng ayo, barengin. Iya. Iki tak kira wi ngopo ngono. Mas. Oke ya teman-teman, ini sudah sampai. Lima tekan di lima deh. Astagfirullahaladzim, sono rejo mak deh. Wong SMA Grogol ngetan. Digole nih sono rejo pantesan ratemu be tekan datengan nih. Semagol ngetan mak deh. Sono ya rejo. Allah Gusti. Datengan bali ngetan. Sono rejo semagol, dewe semagol. Gak apa-apa ya mak deh ya. Karena jalan-jalan. Karo blanke kaduru medhe motor enek iki opo ditakok to ka dibel kowe mau tak takoke rene nang nomor bor gak duwe aku ngono ketalekno ngono blanke sapi kaduru enek iya sebentar sih pantesane sonor cek tak boleh wong jarene kon bayari apa mang karcis sok bare tak tututin di nih ya teman-teman, kambing buat akikoh, acara akikoh. Semoga nanti acaranya lancar ya. Lalu kemudian sih kayak enak. Sinten? Samiran. Wes almarhum. Udin. Udin iki. Masya Allah. Pandri. Lalu nih esok manggrogol ngitan yang menengahnya sampean. Datengan kowe. Lah iki krungune ndak tengan lho. Krungune bali ngetan. Tangi si balene iki temen iki ngetan. Iki wong mau. Aku gak durung men takok ngetan barang pun mriki mang sampean ora takokne. Semagol ngetan heeh. Kok mung kaose sing ngetan top. Abu-abu. Ngene iki mung sing tekok iki. Oh, masih. Gak masih mung elengku karo anake. Ini wedok sini dhuwur lho. Ya sampe kondi ra. Ade pario. Lah lah kumbalan ning sono rejae pantesan ora petok, mbek tekan datengan. Nek gak ono gak dadi pilihan ya. Mugo-mugo oleh tambahan Mak Di. Ono ngono nang kene. Yo kuwi. Lebih bose ngandeni. Bose. Nyekel dhuwit. Ya manggil ae, Mas. Aku balik tak aku rene balik rene kono. Lah aku mubeng kene pindho kono pisan. Akhir bablas sing kene. Mubeng ronone digolek ora ketemu. Akhir bablas saka pasar neh. Kadang yo cek aku tau. Sampai kok tinggal Baduk. Baduk malah. Jadi kapur. Tapi wawakane sapa duwite lho kintalan lho sing arep urip juragan kombarone lho kombarone tak kon wonge Pak mengke lho mau disapi gak Mak ngeturne kula arah siji wah mengke kira arep dipanggil dadi tapi iki Jawa ke lek sing karo sing sampe nang 3000 kamu nyambung, Mbak? 3000. Iwak ape iki, Mbak? Gak akeh mang. Lemu mang. Tengre dhewe pokoke mburi bokonge. Iki Jawa. Iki Jawa wedhus iki ora comburan.